Telur kelepak yang seni sore. Wargos tunggal saking dusun Gladengan tansah sampun sumadiya. Ngantos dumugi ing pari Purno Siro tiro toyo ningrat lepur dinik pangat Thank you.
kawula wigatekna nitipurna anggonku amangsa kati thank you.
gagah wis. Nggih. Omong. Ini kan apa kowe? Rene, aku tundang panitia kene sak kanca-kanca rene. Ono apa? Gun. Gun apa? Sun. Kebon tengah. Acara Madang Gede alias Ngadran. Mikir deh kowe iki. Merti dusun gede. Kalau Pino tanggal 6, tanggal 2 wajah ini senjata aku ya. Wow ini gue saya ini nang ini tekan ini kan apa? Ngunung lah ini ya ini aku nang pojok kena ewek bedel ubrak tipe itu wasiat wasiat sopo wanu pak jaran mu ora pas kupinge ngopo iki opo kan iki urusan kok dikiti ngono buka kuwi nek iki kan isine opo kok njaluk piro terus Rene, wei, kau nak ni? Wei, kau nak siapa? Rene, wei, semua coba. Pula, bulu perak mampar lah. Rene, wei, apa wei? Kabar apa wei? Kabar, gunung. Bahaya takkan mengacau tahu. Pas. Iki sapa sing kene iki? Omong-omong kae kok ya. Mbah, sapa? Ah, ati kok ya. Bener ana tulisan lonteng-lonteng. Kowe dine pas gek apa mau? Ngarit ketoki. Ngarit ki sapa? Ngarit ki gone Pak Kang Oki. Jadi kita yang kedengar, ayo, jadi lihat apa nih? Baca des. Berapa? Ditunjukin buat kata pas, elek. Temen, aku bagus des. Si, bagus sudah. Memelihara selaku pacaran. Apa itu? Ya. Mio si punang kintoko. Katur datang Diko Kang Mas Dipati. Ih bro Haryo penang sang wong bagus bagus berapi Kang Mengku Bumi Jipang Sinuyudan Sakung Kaulanipun Dasar Satrio Jenggoro Purasing Narendra Yakti. Wei, pasang.
Hayang Pangalembono saka Hadiwijaya. Nanging iki kabeh isih ana baju Dewa Soreng. Iya, pripun? Kula padha dirungokno. Mung setitik kaca tiro. Koro lan Durjono nyacat anak ewo tadi para tadi ucoyo rame-rame ratas malam-malam putuh ayo bagito-gito dal sampun sawetawis dalu kawula sakang dang badhe teras nyuwun pamit mugi-mugi lampah kawula sakang dang saking dusun kebon tengah tumugi dusun gladangan widodoni ing sampikala jaya jaya wijayanti mugi rahayu ing pinanggih.